Ayo Le, undang sekali lagi. Nah, Iya. oke. Apa Le? Sing rodok gumyak. Bapak ben Langgam iso mau, joget. langgam mau reng, langgam. Oh, langgam. Nah. Apa Le? Mbak Egi, ayo Mbak Egi. Iki mau urung to? Oke. Oh, langgam. Sing penting oh ki alusan aliran halus kok. Iya. Ayo, Bu. Kula nyuwun pelok. Orok pelok meneh ya Belok neh. Wah, Penggendere ngantek bingung. bingung. Nanti wirone murak-marik. Nggih, kula nyuwun sedaya tuhu nggih, Pak. Oh, Nggih, nggih. kagem mantene mugi Nggih. dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Amin. Menika dipun gendari. Jae ora ngawaki ngono. Monggo Bu, tektos. Aku kang setya satuhu wedi yen nganti saiki bebasane peteng kapapa obor sumbunan andika pengayomanku lahir batin wis nyata mung saja andika mune kurang Tondo ya hati pasak sane Menika wilujeng dalu Pak Purba sugeng pinanggih malih saking Pak Suhari saha Pak Desirin saking Pagak Ngadiluwih.